Oh, dosa kowe. Nggih, nek menurut jenengan kados kula ngenten iki dosane akeh napa sithik? Akeh napa sithik? Wis tak batin. Nek dosa ku akeh. Makasih nggih Bu nggih. Nggih. Mugi-mugi diampun Gusti. Nggih, mugi-mugi nggih. Wong kula niku jane ya pengine ora ngetok-ngetok ya tapi jenengan marahi ya. Kula kelik Gunawan pribadi elek-elek ngene iki, mbok arani dosane akeh. Terima kasih. Tidak apa-apa, saya terima, tapi ketahuilah bahwa saya nyun ngapunten Ibu, jenengan mengandakkan saya dosanya oke, tidak apa-apa, saya terima. Tapi saya itu elek-elek niki ya pengasuh pondok pesantren. Kok sik tak cerita sik. Engko jenengan iki gen ngerti sapa sejatine Kelik Gunawan pribadi. Nggih napa mboten? Pengasuh pondok pesantren. Guru agama SMP Negeri 20 Surakarta. Nggih. Bu kepala saya namanya Bu Lilik Sri Wahyuti. Weh, do kenal ora? Omahe lor kono. Itu mbok saya. Nggih. Saya guru agama, guru ngaji, mubalek kondang tur larang. Nggih. Ngono. Lah niku mawon jenengan iso ngarani dosane akeh lho. Lah kowe iki apa? Pengasuh pondok pesantren ya dudu. Guru ya dudu. Mboten niki namung guyon nggih Bu nggih. Al insanu makhluk khata' wan nisan, menungso ki kedunungan salah lan lali jenenge menungso menus kakean dosa. Sing penting aja salah terus, aja lali terus. Salah dibenerke wong bojo, salah dibenerke wong anak, salah dibenerke wong kanca, wong tangga, betul. Lali dilingke wong bojo, lali dilingke wong anak. Mula nyun ngapunten Ibu, nek nganti bapak wong lanang ki salah, aja mbok salah-salahke. Nek bapak wong lanang ki nganti lali, elingno. Aja mbok onek-onekke. Ngerti wong lanang lali kok malah dionek-onekke, kliru. Elingno. Dong. Pakmu aku arep pondok. Kowe iki apa wis lali karo bojo lan anak-anakmu? Kowe pirang-pirang dina iki kok ora mulih ning omah. Kowe kok malah mulih ning ngene mbok rondo etan kono. Masuk. Masuk nggih Bu. Nggih. Mula monggo Ibu, ini bulan Ramadan, saya mengajak jadikan seakan-akan koyo-koyo. Bahasane koyo-koyo pirsa. Ya, koyo-koyo bulan Ramadan tahun ini menjadi bulan Ramadan terakhir bagi kita. Gen opo? Ngibadahi kencang. Masuk? Masuk. Udune gen ngibadahi kencang. Karena apa? Ora ana iso sing jamin sok tahun ngarep awak diji iso ketemu Ramadan kaya dalu punika. Kula nyawang niki insyaallah ngerti. Ngerti. Wonge pucet. Wonge cerak cagak pokoke. Wonge awet mau meneng ae. Mboten namung guyon mawon. Ngeten nggih Bu nggih. Itu. Mboke bales. Sin fatkah sabak fatkah barok fatkaro sabaro. Mbokmu keranjingan. Iki wonge krasa. Ya wis, ayo digarap neh kok karo mbokmu. Bak do mabu, bak fatkah barok fatkah robu barok. Wis sesuk rasa do TPA. Sesuk nek sore turut kali golek welut. Golek cedol lho mbokmu malah. Nggih, Bu tetep ngisor dhewe tulisane sabar.
Wong jati sapa kok dilawan. Langsung terakhir wis iki terakhir le kok kek nombokmu. Mim fatkah wawu sukun mo dal fatkah ya ro fatkah romo. Wis rasa. Bu, nek pengen jenengan pengen ngerti rekasane mulang TPA, mang melu mulang TPA. Melu ndang. Mang melu, Bu. Telung dina wae rasa seminggu insyaallah darah tinggimu kumat. Bocah-bocah sakmene iki. Mangsamu nggih. Kula ulang cah paut-paut ngoten tak ulang tak silong ngoten. Ulang tak semak. Ana sing numpak ning cengeng mak blek. Wong jenenge bocah mosok tak keplekke. Nggih napa mboten? Nggih. Kene dipisah. Kene gelut, kene jambak jang. Kula mulangi nyemak nganti sikilku karo ngene-ngene iki. Menengo. Pak guru lagi nyemak iki lho. Sabar lah iya, sabar. Jenengan lak ngertine dadine putrane jenengan, anak saya sudah lulus juz 30. Apa jenengan lak ngertine dadine. Terus mbok aku nek kuwi anakku. Coba mulangan dhewe, padu kowe karo anakmu. Lah iya. Mula bayar kok. Ya turi kok. Dong ora iki. Lah bayar kok, mesake guru TPK niki sing mulang cah nom-nom apa cah tua-tua? Lah cah nom-nom gendho seneng ditukokke ijo tukon pulsa, ya Nduk ya. Gendho semangat. Nek sing tua ya tukokke beras. Ngono lho. Sing mikir ki sing tua-tua kuwi, ngono lho maksudku ki. Mesakkan Bu, saya itu bener-bener merasakan Bu. Dong ora? Nanti nego lho Pak nggon TikTok nanti diajari malikinas makilinas. Malikinas le makilinas. Akhirnya rasa sabar dong ora? Ulaika lane dawa le saking gurune sampe lane dawa nganti brebes lane dawa le ula dawa. Makanya ngapunten, belajar membaca Al-Quran itu penting. Bu, ajarkan anak-anak kita ini baca Quran. Sing mulya sapa? Sing mulya wong tuane. Pondasi pertama Quran itu di TPK setiap masjid musola. Nek pondok pesantren garek nampa santri wis iso maca Quran. Penak lah nek masjid ngene iki muluk. Aku nganti arep ngomong apa ngono bingung kok lele. Apa wis wae yo le yo gek ndangan. Wis sesuk nek ora trima ya nanggapo dhewe. Ngaten nggih Bu nggih. Ayo TPA-nya disupport. Mesake guru-gurune. Nek ora kita nggo tukon bensin, mereka akan semangat ketimbang titenane TPA angger gratis iki gampang. Angger jam 5 gurune do teko, urung do teko. Bocah-bocah terus dolanan mik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggilan. Itu berarti TPA-ne gratis, yakin. Piye? Asmaul Husna. Lah bar Asmaul Husna kuwi lho. Jenengan nyuwun ngapunten anak nganti ra iso matematika, anak ra iso bahasa Inggris, jenengan geger lek arep ngeleske lho. Guru nganti ditari-tari, jenengan selone kapan, dinten napa kula nderek, sak jame pinten kula manut. Coba guru-guru kae dipodoke guru TPK. Gelem apa ora? Loro-loro nek kelingan masalah. Oh dosa kowe. Ini loh dalam rangka nuzulul perbaiki Qur'annya. Lewat apa? Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'alam. Sebaik-baiknya wong jati sapa yaiku wong sing gelem sinau Al-Qur'an lan gelem ngajarke. Wis.
Terima kasih Bapak Ibu, demikian yang bisa kami sampaikan. Ada tutur kata saya yang kurang berkenan, mohon maaf nggih Bu nggih. Niki asline dereng tutup. Ngoten. Wektune ora nyandak. Ya wektune ora nyandak karo danane ora nyandak barang. Lah perkara tambah garek panitiane wani apa ora, Mas? Pun ngaten mawon Bapak Ibu, ada tutur kata saya mudah-mudahan mohon maaf Ibu nggih. Insyaallah nanti sanes wekdal dipun lajengaken. Nggih, terima kasih. Dungane cendak mawon kala pun dipun pimpin doa kali Pak Ustad, kula tak donga Jawa mawon. Ngaten nggih. Nirokke kula lho. Sing banter nggih. Oke, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ubat isoh nyandang isoh mangan isoh ngliwet muga-muga paringi slamet muga-muga paringi slamet Allahumma kitra kitri sugih sawah sugih pari sugih sapi sugih bebek sugih meri sugih santri sugih rezeki. Amin. Terima kasih Bapak Ibu, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.